mung karo Mbak Eni bareng bengi iki tak gandengke karo Mbak Arum. Piye menurut pendapatmu piye? Kados pundi Kang Mas? Kok ngarep sedep. Heeh, saking wingking. Kok nguri ketok seger. Saking ngiringan Mas. Kok iringan mesti enak. Panjenengan kok le ngalembono nganti Lah aku ngono. biasane karo Eni iki wong kaya kapsul. Kok kapsul nih Nang kados isor pundi? dhuwur padha kabeh. Ah, nggih, Mas Doyi. Wah! Mas Doyi, niku sak kelas. Oh, sak kelas kali Mas Kowe iki Dut. jane ning sekolahan iki belajar apa bakul? Lah pripun to? Lah sanjang kula ora tau sekolah kok meneng-meneng kancane jenengan iki tenan apa ora? Estu jaman SMKI. SMKI Solo sak kelas. Nggih. Niku riyen sing ngorjen niku nggih bocahe ndablek bolos napa sregep, Mbak? Sregep. Wah. Nggih, sekolah sregep, ibadah sregep. Mendem ya sregep. Mboten, Oh, mboten mboten? ate, mboten ate. Oh, lah pencitraanmu apik no iki ngarep cawe. Lak kala mangsane dani. Wata. Napa Mas? Yo persiapan to. Lho ya ampun ten mriku niku. Lah wong jenggleng iki enak. Nenokno baleni yo. Lah Alah, ndek puno kok mapan dhewe. Alah, alah. wong wedok ya ngono ku mamah ya golek nggon. Lah timbangane jenengan ki lho mung delik-delik lah yo nyong. Makanya jangan membuat pria penasaran, lebih baik nyah-nyoh. Wah. Lho. Seneni Mbak Sukron. Senadyan mekasan nira. Dangdutnya Mas Rangga. Leno alapo naga. Wah lah lajeng liwat angel kabeh. Masa goro-goro acara niki kula Dik dalu niku kesuru-suru supaya iso sowan mriki. Weh. Dik dalu soalé tanggapan teng Palestina. Kowe kuwi Lho. dagel ning Palestina. Nggih nglumpukke rasokan niku. Oh, rasan peluru kok ora gebedil mudar sisan kowe. Lah teng mriku ape nggo ajar titis aku endo. Neng luar biasa, satu-satunya desa yang punya hari ulang tahun sekecamatan Tambak Boyo. Namung mriki Cokrawati. Cokrawati. Dadi kawit 1920 nganti saiki umure wis 99. Kowe ngerti sejarah kene? Lho mriki mbiyen niku nggih Kademangan Muncup. Oh, ngono. Dalang ora sinau kok. Kowe sinau ya. Lho nek kula ya takok-takok. Oh. Malah sing kula takoki wau sapa ya? Kula lho Mas jenengan bakul pelem aku dikonokno. Darane tukang tuku pelem. Mboten kula niki nderekke Pak Sigit. Mriki niku ceritane pripun? Oh, mriki riyen niki Kademangan Mas. Terus Kademangan Muncup terus 1920 utawa 1500 Masehi dadi Cokrawati. Tuk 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 tuk. Ora usah tuk-tuk kene mikir aneh kok. Mikir angel kono mok tak tuk tak tuk. Dadi Cokrawati lemah, lembut, halus dan cekatan. Pak Lurah nggih cekatan piyaine Nadyan. Pak Fuad Nurul Afif. Lho Nadyanto arang-arang ngendikan ning cekatan. Iya. Nyatane nggone ngadani pagelaran wayang ya ora njaluk sumbangan warga. Blas ora njaluk sumbangan. Ki meneng-meneng nggih garwane ajeng lairan. Wis arang-arang ngomong monak manak wis rapopo wong anake wong sedesa putrane dhewe minangka kanugrahane Gusti muga-muga slamet ra ana alangan apa-apa. Amin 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 Sinden amin. teko kabeh. Iya. Yo. Nganti panggunge ora cukup. Ngantek menggak iki ancen Senin do mbayar Bank Mekar. Kowe kok ngerti Bang Mekar barang, Jo? Lho kula niki perkumpulan apa sing tak ora tak eloki. Bojomu melu Bang Mekar. Malah pisanan sing golek grup kok. Grupe sak grup wong pira Bang Mekar? 10. Oh, 10. Gayane takok wong Busikit ya melok. Wong 10. Wong 10. Ngoten niku engko nek wis bar berjanji nembe enten pembayaran. Berjanjine piye? Kami akan membayar tepat pada waktunya.
Apabila yang lain ada yang tidak bayar, anggota harus nalangi. Ngono wis. Iya iya. Aku kuwi wis melok kabeh perkumpulan sing dadi dhuwit tak eloki kabeh pokoke. Dadi awake dhewe iki merasa Nek awake dhewe terus ndase melu sapa? ya wis pokoke ndas awak manuk melok kabeh. Oh iya, Dadi awake dhewe jenengan aku sak kanca iki merasa bersyukur matur suwun katur Pak Lurah lan sedaya warga. Ora urunan ora apa ning wujuding dina niki Cakrawati karonan Cakraning Rat. Lah, kolaborasi Cakraning Rat ditanggap Cakrawati. Injil leres. Dadi nek umpamane kok terus ulang tahun iki ora nganake apa-apa, khususnya orang anake wayangan pancen rugi. Sing rugi sapa? Ya aku yang jenengan. Oh iya ya. Ora ditanggap ya, Ora ditanggap. Nek masyarakat mriki setiap ulang tahun banyak kegiatan Pak Igit. Oh ngaten. Apa meneh kene kehidupannya peternakan pertanian luar biasa. Ketiga kerak nggon aku iki lho. Heeh. Cacinge do modiar. Ning kene iki jagung wis do kemebu. Masya Allah. Apik-apik jagunge. Apik-apik. Gen kula gen jenengan tanduri modal pe bongko kabeh. Kayak ora banyudan sing teko. Ning jenenge rejeki adoh sego rurung karuan ora lawuh iwak, adoh saka gunung urung karuan mangan godhong telo. Gusti Allah sudah mengatur semuanya. Lemah, lembut, halus, sopan, santun dan cekatan hebatnya Cakrawati. Wah, elok. Pak Lurah sarta jajaranipun lenggah pinarak saged tirik-tirik. Pak Camat nggih rawuh. Nggih, Pak Camat rawuh. Nek piyai do lenggah ngeten ngantos ana lagune lho Pak Igit. Lagune apa? Bocah cilik-cilik lungguh marik-marik. Sandangane resik tumindake apik. Mangga bocah cilik-cilik jejer marik-marik. Sandangane resik tumindake becik. Aku asline yo iso nampa aja pengajian. Masa? Nggih, tapi yo ijek isin. Marai ijek doyan iwak kawuk. Ya dilereni. Dilereni angel sedepe ra karuan ndik ngape mau tuku ya montorku tak undurno neh ngene. Hawane iki mbuh. Ning ora masalah to Pak Igit, piyai mriki niki nasional. Piyaine blater lembah manah kabeh. Lembah manah nggih. Nggih, Pak Lurah mawon ngaten dadi masyarakat nulodo kudu iso lembah manah kabeh. Wah, Kok iya. meneh bengi iki peyuh bintang tamune Mbak sinten niku? Mbak Arum. Mbak Arum. Mbak Arum Diah Hapsari. Nggih. Coba diaturi munggah, Jo. Lho, sakniki. Oh iya no. Adados saka kutha Klaten bersinar kok. Nggih. Ning nong. Nem ayo. Panas mlaku orang gawa payung. Sugeng dalu Mbak Arum. Sugeng dalu Pak Igit. Wah, ini ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Tak kenal maka tak sayang. Nggih. Tebih saking Klaten bersinar. Nggih. Dumugi Laladan Kabupaten Tuban. Nggih. Dikenalke Jo, iki piye Jo? Kowe biasane alah mung karo Mbak Eni, bareng bengi iki tak gandengke karo Mbak Arum. Piye? Menurut pendapatmu piye? Kados pundi Kang Mas? Kok ngarep sedep, Heeh, saking wingking. kok nguri ketok seger. Saking ngiringan Mas. Kok iringan mesti enak. Panjenengan kok le ngalem bono nganti Lah aku ngono. biasane karo Eni iki wong kaya kapsul. Kok kapsul niku Kang terus isor pundi? dhuwur padha kabeh. Oh ngaten. Ketemu sing Kapsule kapsul mencret. piyai kok.
Bayu nuwun sewu menika Inggih. Mbak Arum mijil saking Kabupaten Klaten, Kang Klaten Mas. Bersinar. Klatene pundi, Mbak? Klatenipun saking Ceper, Mas. Ceper. Terae nek model ceper ngene iki Pak iki. Ceper niku pripun? Ceper. Ceper niku Jeneng ceper. kecamatan. Lah Nggih. anune sedeli rondok ketok sithik ngono. Karo bojomu apik ndi, Jo? Lah jenengan kok takok ya jelas apik iki. lho. Sedel ki napa, Mas? Sedel ki goncekan. Goncekan. Monggo jenengan tak praktekno tak gonceki ya. Alah kok. Lah nyatane kowe malah sedele bojomu ki mok gonceki apa enak, Mas. Apa enak apaan enak ngger ngamplok ra iso ceblok ya. Nggih. Alhamdulillah kula saged sowan mriki saged pinanggih warga Cokrawati sekalian Pak Igis Sakbaraya Cakraningrat. Nggih. Menika Sinaosa. ujug kabule mengeti hari jadi. Hari jadi Desa. Desa Cokrawati Yang ke-99. Yang ke-99. Alhamdulillah. Sinaosa kula ajeng pinanggih Pak Igit niki waya dadak hanelasak wana-wasa tumurun Angel lajeng ketemu Pak Igit niku angel. Lah nggih. Omahe ngolah ngaleh. Nek angger wayah tarikan bang. Walah alah. Lah niku ki piyayi sing sembodo ngoten niku. Nggih. Kan napa daleme kathah ngoten lho mboten mung setunggal. Leres kathah nih kok dalem ngontrak. Oh. Yo mboten kok ya. Ah, Pak Igit ini ana tamu angger didelok oh sandalan langsung ditemoni. Angger didelok sepatunan kondo nek rane omah. Oh, Sepatunan sapa kuwi? Pegawe bang. Oh nek sepatan pegawe bang. Jenengan wau saking dalem jam pinten. Pengestunipun saking griya jam 1 siang kalau wau Nitih Mas. napa, Mbak? Drijimu kok tujuane kok rono terus? Wong Jawa Ora aja- penak to. Wong Jawa Lho, aja Mbak Arum nganti keri lho. Lho terakhir pertama keri mungkin rak mboten. Nah, Wong Jawa piye? wong Jawa aja lali asal usule. Nggih. Dadi aja ditinggal kapribaden ketimuran lah. Asal usule saka Lah awake dhewe kan kok kono mbiyen. wong edian. Dadi mulane wong Jawa monggo pinarak ora ana. Monggo pinarak. Oh, asale saking mriku niku nggih. Nggih, saking mriku nggih ngarepe sithik lah. Jenengan iki. Alhamdulillah sangat. Kula sowan mriki anggenipun napa warga Seduluran. nggih. Warga mriki anggenipun nanggapi Nggih, masyaallah. angger mriki niki kenanggap kok nggih. Langkung-langkung sing asmane Pak Turbo niku lho wah Weh, kula pancen yo percaya tenan. niku, wah. Pak Sekdes. Oh, Pak Pak Turmuji. Turmuji. nggih. Turmuji kok turbo. Nggih ning wau kenalane kali kula ngakune Pak Turbo. Oh. Kok kaya Pak Sekdes. Kok kaya wil kapal turbo. Lah wau ngakune ngoten. Nggih, Pak Turmuji. Sekretaris Desa Pak Turmuji. Mengke sampun titip weling wau badhe minggah panggung ngaten. Nggih, kalau wau ngenten ingkang meling dumateng kula mengke Nggih. Pak Lurah sarta perangkat diaturi Diaturi mriki. minggah. Oh nggih. Ning mangke mawon. Mangke nggih Mas. Ya nang ngono ae kula ya pekewo ya. Alah mboten sanjenengan mboten sapekewo sing kula goleki nggih niku kok. Wong edian. Mengucapkan napa dhateng warga Cokrawati, Mbak Arum? Mugi-mugi warga Cokrawati sedayanipun tansah pinaringan awet sehat, panjang umur, murah rezeki. Amin. Ugi desanipun semakin maju lagi, semakin berkembang lagi. Desa Cokrawati selamat ulang tahun yang ke-99. Oke. Request saking Pak Kades kalau mau Nggih. caping gunung nggo ngayomi para warga ageng Cokrawati. Nggih, Cocok Pak siap. Igit. Caping gunung dijenggleng, Mbak. Nggih, siap. Wah, kowe piye kowe jenggleng Arum piye kowe? Siap Pak Igit. Wah, jengleng ngene iki masih ambek mendem semangat Pak Igit. Ampun to. Mbak Arum, Dalam. nggih ampun kaget wong julang niku nggih napa nun sewu niku. Nggih. Nek omongan karo julang niku sok karo mangsa ana grimis sithik-sithik iki harap maklum. Oh, mboten napa-napa, Gak apa-apa Mas. ngono ora. Mboten. Cah cilik-cilik kayak angger panas e maro omahku kon ngidoni. Nggih. Malah kula malah mboten sah raup to nggih. Wah, iki. Mesti ape seneng aku saiki. Lambemu. Alah, tembe gak ramune seneng ra wis yo. Lampune to dapik-dapik. Menika sak kanca Cakraningrat tertamtu
wonten kanca sekolah panjenengan. Wonten. Pundi? Nggih, Mas Doyi. Wah. Mas Doyi niku sak kelas. Oh, sak kelas kali Mas Kowe iki Dut. jane ning sekolahan iki belajar apa bakul? Lah pripun to? Lah sanjang kula ora tau sekolah kok meneng-meneng kancane jenengan iki tenan apa ora? Estu jaman SMKI. SMKI Solo sak kelas. Nggih. Niku riyen sing ngorjen niku nggih bocahe ndablek bolos napa sregep, Mbak? Sregep. Wah. Nggih, sekolah sregep, ibadah sregep. Mendem ya sregep. Mboten, Oh, mboten ate. Oh, lah pencitraanmu apik no iki ngarep sampe. Lah kalau mangsane dalu nika kan termasuk siswa berprestasi, Mas. Niki Nggih, maksudnya berprestasi dalam skillnya itu jadi waktu SMKI sampun payu nabuh ngoten. Nek dalune nabuh mangke enjing ya tetep sekolah konsisten. iki lho, sak rombongan iki ngelek-elek kowe guru Mbak Arum tok sing ngepek-pek kowe. Lho, jujur, Mas. Mbak Arum ngendikane ngono, prestasimu luar biasa. Lho kok nek ning omah kok dodol terang bulan niku lha apa? Nggih. Oh, sak kelas. Sak kelas. Mane SMKI kok Ya. dodol terang bulan. Kan ya enten plus ada minusnya. Nek Mas Doyi niku memang siswa berprestasi, tapi untuk memotivasi sekolah mungkin karena pacar nggih. Oh. Mbak Menawi dari kelas 1 ngantek kelas 3 niku ganti terus ceweke. Mungkin itu untuk memotivasi sekolah. Yo ora motivasi kuwi kok. Iya, jebule laris biyen. Niku kanca sekelas sing dereng gedahar mung kula, Mas. La ilaha illallah. Ayo tak pangan. Sak kelas wis gedahar kabeh lho. Lah timbang jenengan urung kepangan belas tak pangane. Ya capek gunung dijengleng, Ya. jengleng. Ah, Jo, wis ngimpi apa kowe iso jengleng arep, Jo. Alhamdulillah ya wah angger bar tahajud mesti ketemu wong ngene-ngene iki. Aduh. Tahajudnya jam pinten kok ya ini wis bar. Telu. Saben bengi Saben bengi. Mas Bari sing penak ya. Ini barang bagus. Mumbul, Jo. Alah. Mumbul deh. Wup. Jreng. Maksudmu Kok piye? jreng? Oh. Endi moyo iki apa? Niku. Konang tung dang gentak tung jreng. Oh, nek julang mumbul yogane muni. Jreng. Ya. Hah? Lah kowe ora omong ket ngarep mau, Jo. Ini kok SMKI. Yen memajang. Yen memajang. Ayo Dek Arum yo. Egolno sithik Dek Arum yo. Oh, mumbul. Wis marem kowe, Ja. Nggih. Kok ra penak to, Mas? Lho, Arum sambat ora penak, Jo. Lah ke mburi lemak jreng. Ngono ki kok ora penak. Wong kono ya mblurut kok. Mas, Blurut ki apa? jreng iki ora nganggo cangkem. Gamelane iki diingetno, tutuke diumbulno. Oh, diangkat. Lah, Oh, nek jolang mumbul tabuhe lah ngene terus diangkat. jreng. Jreng. Mumpung cek halus lho iki Mas Julang. Iki nun sewu Pak iki. apa, Apa, Jo? Sing ngendang niki rak bocah bener ah. Bener, Mas Bari Wisanto. Mas Bari ki sak sabar-sabare seniman lho. Jenengan ki Mbak Arum kula nggih ki pun kenal kali Mas Bari nggih. Tepang, Mas. Oh. Tepang kula iki Lah pengendang. ambek puno kok Bari sore mau takok Arum sinten to Pak Igit? Oh, niku mung Samudono, Mas. Sampun tepang. Modelem. Ning pancen anu kok dingin kok piyaine maksudnya mboten Oh, pegawai kulkas.
ora kemelinti ngoten lho, mboten kemelinti wong ngene iku. Pokoke gampangane bocah terkutuk lah ya. Kok terkutuk to. Miayeni ngoten lho. Oh miayeni. Tak kira mie ayam. Miayeni sandale meli. Mbok jolang mumbul tapi diangkat ngono. Dadi kompak. Ya. Sing ngendika Pak Sigit dieling-eling. Set jreng. Iya. Kambang wae weteng. Napa Mas? Ya persiapan to. Lho ya ampun ten mriku niku. Lah wong jenggleng iki enak. Menokno baleni yo. Lah Alah, ndek puno kok mapan dhewe. Alah, alah. Wong wedok ya ngono ku mamah ya golek nggon. Lah timbangane jenengan ki lho mung delik-delik lah yo nyong. Makanya jangan membuat pria penasaran, lebih baik nyah-nyoh. Wah. Lho, wong Jawa iki pancen kudu Nah. marai penasaran. Marai penasaran nyah-nyoh kanggo nyenengke sedaya warga lho. Apa kuwi? Kok nyah-nyoh dinggo nyenengke sedaya Nyah-nyoh warga? lagune iku lho. Oh. Ha nek nggonmu ya kono. Lagumu ki caping gunung lho nggo nyenengke wong akeh. Dieling-eling. Gunung. Mumbul. Wah, tabuhe diangkat, Jo. Ngono kuwi jalukmu. Diangkat tabuh siji-siji. Kok tabuh siji-siji piye to, Mas? Hop hop hop. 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 Aku iki nuruti kowe kabeh lho, Kok Jo. nuruti kabeh kok malah kaya golek bocah digondol gendruwo. Piye? Aduh, doyi malah keri. Kayak pajak kopok. Ya Allah. Orjen iki suarane sithik ning ngusik. Mengusik piye? Liyane serampung dhewe lagi ngeng. Orjen kok ngeng-ngeng kuwi. Lah iku mau nadane. Tak kandhani, tutuke diangkat terus diceblokno bareng-bareng. Heeh, cebloke ning endi? Ning ndase. Oh. Ya Aja emosi to, Mas. Kok mangkel endi mau? Lho aja emosi. Ngarepmu iki lho, nah. Kagunganipun netra nika lho. Mbok, yo ancen mataku ketutupan untu kok. Kok Alah. durung kok, Mas. Ramune mesake. Kok aku agek konsentrasi karo Arum. Ya kowe. Ngamuk kleru nekat. Kene ra iso ngene lho, des. Nah, kuwi dititeni kuwi ning nggon wilahan pira ngono kok nutuke ning kono. Ah. Alah. SMKI lho. Aku sing lulusan kerawitan desa e. Oh. Kerawitan desa iki Kerawitan desa iki piye, Mas? Diwarai bayan terus moji ngono kuwi. Momo cici. Oke, kutok. Ketoke kowe nek karo Mbak Arum ora pati cocok, Jo. Lah kali sinten to? Ya iki tak gandengke karo pasanganmu. Ah, biasane kalih sinten? Coba Mbak Eni Wulandari saka Bluro. Piye, Jo? Oh, lho wis mesam-mesem ae lho Mas Jolang lho. Kangen aku. Kangen Mbak Emi. Alah. Kene-kene Mbak, kene Mbak. Wih. Mau piye? Jare Mbak Eni mau arani kaya kapsul. Ayo. Kowe ngomong Mbak Eni kaya kapsul mencret. Allah. Lah kula nek lara ora ngombe kapsul nggih ora mari ya Pak Igit. Bareng anu. Lah nek iki karo Mbak Eni mesti iso muni jreng. Piye mau kek Lho. Wis mau aku nek ngene nek Oh, iki sayangmu, Jo.
Nggih sayangku, ora pareng ngene neh nggih ndek ngene Jakarta wis tau ngono susune ngalehne geger kok. Nggih. Lah kok iso nganti muntir. Ngene-ngene terus muser rene kok, Pak. Mbak Emi, jenengan wae dielek-elek lho karo Mas Jolang lho. Nggih, diarani kok kapsul lah, diarani wuwu gembrunjung ngene tok lah ngoten niku lho. Ora. Kae wong lanang iki. Nggih. Syukur. Lho cangkeme. Senengane kok iso anggere anyaran kok matane. Syukur kowe. Mudyar arwan ya. Omong apa? Aku ini nek karo Arum ki ora ndek selera blas. Ora ono selera piye. Enak sing kaya kulkas ngene iki. Kulkas. Kulkas ki piye? Kulkas kene yo dienggo sembarang masuk. Pakanan yo awet, sayuran gak alung kaya cintaku karo cintamu. Halah. Jono kuwi aku iki lho. Piye? Kayak iki lho. Halah. Aku wis roh nek kono nggone. Aku sayang. Kuwi to. Ora Arum ki. Aku lho dadi isin. Isin iki Isin kene. Ati ki ning dhuwur. Ati kok ning isor. Kono kuwi wis keombok kok malah mbok kono. Lah. Uso. Ora pareng Arum ki. Senengane ku medak-medak. Aku wis enak ngene iki guwenah ngarep ngurimpuk padake kapsul mbok untal bendina. Lah iya, aku nek ora ngombe kapsul ora sehat. Arum ki apa bocah kok kaya pring. Lho, Dhuwure ra iso karuan. saiki gentingannya aku kaya pring ki piye? Iki gen turu sik. Nek kono wis turu terus kowe. Terus? Ayo dituru telu. Mah. Iki wonge purikan jenengan urung roh to nek iki purik. Nek nesu piye? Nek nesu piye nek Nek nesu Piye? ki klambi dikuwaki jarik diuculi. Alah. Oyam layu ngono kuwi. Aduh, Aku Mbak kok Emi. padake wong bento. Ora. Aku mbok wedoke wong edan. Syukur. Wong kok iso. Ngono kuwi nek nesu. Sini wong. Mbak Emi nek nesu ngono kuwi. Aja baleni ndase muntir lho. Ndas apa? Ndas wiron ning ngantar karo-karuan. Wiron kok enek ndase iki piye? Ana. Ya ora ono. Ora, Wiron ki lha mung dilipet-lipet ngene Iki tok, apa? ora Iki ono. apa nek ndas. randas apa Kuwi iki? udu kuwi tundas wiron. Apa nek randas wiron? Kukul. Iya. Sayang ora bareng purik nggih. Ayo. Oh iya. Oh. Ya Allah kuat banget sih. Mas Jolangi cilikno ya rasa lho. Aku kulino ngeleh Monas. Oh. Coba Mbak ini sing rembang. Ayo nembang, ayo nembang ora pareng purik. Njajali yuk. Hayalah sola, ayo. Malah kata. Ngopo tanganmu? Kena untum. Oh, geten sithik. Untungmu beler lho. Untukku beler Pak iki cah sunat tak kletus ngene dadi kok. Gila nih Mas. Ayo Mbak ini ya. Aja ngantek kalah yuk. Iki cocok mesti karo Jolang. Alah. Walah lah kemayu ra macak yo elek were. Loh. Iki wis moodnya tuh kok gampang berubah to jenengan ki. Diomong. Ayo ndang nyanyi yuk. Loh, Aku kan yo malu-malu kicing ngono lho. Kucing malih kecing. kicing. Nang omah yo icir kowe kene kemang. Lho Mas, aku iki yo ora dandan elek jaremu. Tapi nek dandan kan manis. Iya, manis. Lah sampean Kene. dandan elek, ora Ora dandan dandan saya saya elek. Merongos sisan. Ora ana petingane ngono dadak lah ngepethuk cahayu kok koyo. Iya. Jolang iki ora merongos Mbak ini. Lan apa? Paikit lho. Ning raine kemunduran. Iki padha ae. Lah nek rai kemunduran mbok iki lambene iki diundurno sisan. Iki lho. Tapi kan lambeku asli timbang lambemu. Ah, palsu. Lho lambeku asli. Asli, lambene Mbak Emi asli kok. Asli. Masa? Sumpah asli, Mas. Iki ketoke palsu lho. Asli. Demoken iki. ra asli? Asli tenan. Asli. Jal tak cokote. Ndang ke. Mudyar ya. Ndang. Ketangger presiden iki. Ndang cokot ndang. Wegah 500 ngene tok. Rugi ya. Ayo Mbak ini coba Mbak ini ya. Pacita. Nah
Tulu dandet bulso. Mbak Eni, jeneng Mbak Eni. What? Nah, cocok. Coba jeneng Mbak Arum. What? Mbak Eni. What? Diomongi yo. Ayune ayu kene terae masalah mbelegu kene. Diomong. Nek kalih nggen kula kok ra iso mak jleb-jreng ngono ya Mas. Piye ya Mas? Nggonmu ciut lah iki wis sombong. Kok ombo to? Kombo lho. Saiki ya jenengan ukuran jaritane karo Dek Arum kan beda. Nek ikan nanjake lho iso ombu. Iya, ombo. Iya. Lho. Ombu. Lah nek Mbak Arum kan lho ciut. Iya. Lho ya ekeh-ekeh ngono kuwi ya. Wis ora nek ombu mambuk kenak kenekno. Aku rasake kok ya. Coba Mbak Arum. Oh nggih. Yoga-yoga mulai pinter. Kandhane kok. Jenengan ki sing penting ki sabar ngedepi pengrawit niku. Iya. Angger ndoyi ora uli-uli orjen ya penak pokoke. Panas udan. Sinten niki? Jampean Mbak Eni. Kula. Mbak Limbo, Dalah. Mas Jolang iki lho mbok nek ngemut permen iki mbok dilepeh permen. Dilepeh jo ning panggung kok ngemut permen. Ngemut permen ora Ora sopan. sopan. Malah mbok delekno nang sisih niki apa? Bocah ngawur iki gusiku lara. Coba rene tak jotose. Wong wis tak men-menke. Ya Iya. gara-gara Sing marai emosi niku ya gusine lara ngampet. Lah gara-gara Eni to, Nduk. Pripun Mbak Eni? Aku wis bengi-bengi jam 1 mulai saka tanggapan ditelepon kon Bu. Moro omahku Mas bubuk bareng. Bubuk bareng, Nah, aku wis gaginan moro. terus Bayar 2,5 juta. oh? Aku sayang ya tak kei 2,5 Iya, juta. Suwengi bubuk bareng. Heeh. Barang esuk aku sadar rugi no. Kok rugi lah wis bobok bareng ngono lho. Sing kleru aku kok. Kok kleru? Bubuk bareng mbok dikeki apa kok ora sadar. Lho sing tak mut iki punuke kok no. Lah ya wis, lek 2,5 juta ya punuk, bener. Lah. Ning kono 500 milih kok. Lah ya. Wong edan. Lah Mbak Eni ya beda. Nah, aku lho trimo sakmono iki gelem. Lah punuk ae. Lampumu kok celap-celap terus dong, bener itu. Ya, genten Dek Arum panas udan. Mbak Eni? Iya Dek Eni. Panas udan panas. Haling. Jajal sih gawe mesrane. Haling. Pisan kan ya. Kok koyo ape nelek. Maem kowe urung kok nelek. Nah yo. Hop. Nyapa lho? Rebutan Sing apa Arum tak urus Mas? sesek. Saru kok rebutan pelem. Singken saru. Parikan iki nek ngarepe untuk I ya gurine untuk I ngono lho. Lho iki mau iki jane Lah awakmu muni piye? Menyang toko tuku tali bojo loro rebutan Pelem. Kudune nganggo I. ngene lho jane. Rebutan Piye tali ya. Sing bener piye? Nek mau ngene lho. Heeh. Menyang tuku tali bojo loro rebutan pelem kuweni. Oh. Ibu ora. Iya, aku yo maplas ae. Agak muni pelem. Lah iya aku top maplas nggon aku tak tiliki. Ngono Lho pelemku isih purang.
Oh, gini-gini Mbak Arum enggak Mbak Arum? Genten Daro. Mangan kuaci Cocok. Cocok. Alah. karo kukur-kukur. Gatel kuwi. Kena lugut iki. Warga Cakrawati mugi panjang umur Amin. dan panjang segala-galanya. Mbak Eni ya parian. Ya awakmu genten parian. Iki mau mangan kuaci karo kukur-kukur. Nah, iki bar kukur-kukur terus karo. Kok bar Mbak Eni terus kowe jo. Oh, kula to. Wah iya, parian lho. Gampang julang mati. Alah, Ampun toh. Ampun, dagelan ngeten iki arang-arang lho, Mas. Tegese mati siale, mati sebele. Oke. Urip berkahe, urip bejane. Amin. Soalnya sing ngeten iki model ngeten iki pun langka. terus ora diproduksi. Ampun kesusu mati ya, Mas. Nggih. Kepepet mati ya mboko separo dadi ora ngeget. Ora ngeget-geti lho, Mas. Ora sah. Lah kok malah mati separuh kaya stroke. Kan ora ngeget-geti Mas. Nek langsung Iya, teksek ngono kaget, gua no. langsung do kanca-kanca kaget. Kaget Gitu. to, mesti. Ning nek saka separo lah ngono persiapan. Oh iya. Oh, dadi tudung loloni bung, awakno parcel ngono ya. Oh, aneh-aneh. Ayo awakmu parian sik. Neno. Wah, bener gitu lamu. Nang toko. Bengi-bengi. Nyapa bengi-bengi. Apa? Kukur-kukur. Kok kukur-kukur terus? Lah apa nek no? Bengi-bengi. Jangan semur. Terus Cakrawati tambah makmur. Allahumma amin. Ayo cinta. Waduh. Lompat tali Wah iya. nang ngisor wit sukun. Warga Cakrawati guyub rukun. Allahumma amin. Terus Mbak Arum Sedan. Nadia Natyan wadon saraton jenang glali kagungan. Caping gunung kunjuk kanca-kanca rombongan kok Tengger Pak Jan Putra sak rombongan yo duga-duga parang ngrawuh. Nggih, sembah nuwun, sembah nuwun. Caping gunung sik. Caping gunung bareng iki mengke Pak Kades, Pak Camat perangkate yo ben munggah. Nggih, heeh. Mriki niku daerah Tayub Mbak Arum. Oh nggih. Nggih. Cakrawati ini berpuluh-puluh tahun enggak pernah ada wayang kulit. Oh ngaten. Mulane begini iki panjenengan Pak Fuad, Pak Kades niku Nggih. pemecah rekor. Ngawontenaken pagelaran Wayang kulit. Oh, angger Tayub Tuban niku daerah Cakrawati penonton Wih. Dados menika mangke prayoginipun dipun garap tayub digarap ngaten. Tayub nggih. Menika coba Mbak ini nek cara mriki Tayub ni maranggonane jenenge sindir. Sindir. Sindir, mengke julange dadi begendong berarti. Begendong niku napa Mas? Sing tukang laden Asisten. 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 Oh, asisten. Benak-benake bros, benak-benake selendang. Oh asistennya sindir niku wau. Ngaten. Benak-benake kemben. Lho. cara mriki angger arep tembang mulai nganggo halo ngonten niku sindire. Oh, ngaten. Mergo pengrawite waduh. Nggih, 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 nggih. Saya Ayo Mbak ini Mas. coba. Halo. Caping gunung anu Mbak. Gubuk Asmara coba. Wis coba kaya Suarane diapik. kaya Mbarsih. Buantikah lah Buantikah. Halo. Caping gunung gubuk asmara. Wah, engko jogete kaya Karniati lho, Mbak. Nggih. Iso mendel-mendel.
Wah, kowe wis ngerti ae so kowe. Lho, kula niku sering ketemu teknik montong niku. Wah, iya. Mas Jolang iki peneliti. Aku kok bareng. Pengamat. Pengamat tayub Mas Jolang niku. Coba kayak apa ya? Caping gunung gubuk asmara buka bonang ya.
menika wau tayub gaya tuban, alusan menawi tuban. Alus kula nembe ngertos nika lho Mas, garap asli tayub ngeten Asli iki. tayub tuban. Weh niki cakrane ngerat wis kaya gandrung ngesti laras. Oh nggih. Menawi ingkang sampun lumadi wonten Kabupaten Klaten nika mboten ngeten iki Oh, Mas. nggih. Radi sesek iramane radi sesek. Oh nek mriki mboten enten sing sesek kok lunggar-lunggar kabeh. Oh ngaten. Nggih. Iramane niku lho Mas. Iramane Nggih. sing nggih cara tuban menika mekaten Mbak Nggih. Arum. Alhamdulillah saged tepang kalian kesenian-kesenian Jawa Timur. Nggih. Tambah napa perbendaharaan Nggih Mas. leres. Mas Jolang. Nggih. Menika kurang afdol nek para perangkat karo Pak Kades yo ben munggah panggung yo do Monggo. beso ya iso ngene. Nggih, leres Menika Pak. jumboran biasa Pak Darsono Lurahe Tengger ya Oh, rawuh. ngaten Nggih. wilujeng dalu Pak Darsono. Nggih. Ki mau Pak Lurah Widang ya rawuh, Pak Lurah rawuh kabeh. Nggih. Nggih, Syukur monggo. bage Pak Darsono nderek minggah Nggih. mengke nderek beso. Monggo Pak Fuad sekalian kadang-kadang sanesipun. turuk. Monggo kadang-kadang perangkat Cokrawati. Monggo sedaya. Pun Monggo santai Pak. mawon. Monggo pinarak. Loh, Ngetan bali ngulon. Monggo Mas Lurah Cokrawati. pinarak nginggil Mas. Mas. Wah, Matur nuwun. nyawer set. Bapak atas, ibu Ibu di bawah. Oke. Oh, bapak yang di atas. berarti. Bapak Iya. yang di atas. Ibu kok gue kalah-kalahan di bawah. Lho nek ibu niku Aku kok seneng nek ibu di atas. ya nun sewu sing asmane Pak Turbo wae sing pundi, Mbak? Niki. Nah, ini loh. Ini Oh, asmane Pak Carek, Pak Turmuji. Sekdes, Pak ya. Turmuji. Wah, nggih. Nyuwun berkahipun panjenengan Ora iki sedaya. batike piye, Jo? Condro batike Wah, perangkat luar Cokrawati biasa. hebat luar Iki batik biasa. Tuban niki Mas. Batik Tuban, Oh, batik batik Cokrawati. Batik Dadi Cokrawati asli. menggambarkan kemakmuran desa ngeten iki Pak Iki. Oh, iya iya iya. Suatu batik yang menggambarkan kemakmuran di pertanian. Ngono, kok iso Kok kemawon saged ngoten? Menika nuwun sewu, enten Gambare? liri-liri gambar Tegal sawah ingkang pun tanduran. Oh, iya, Menika enten ndas kebune, nah niki. Endi niki, ndase? Endi mau ndase? Lah niki. Lo pindah ndase. Ayo tur warnanya pas. Pas. Iki nek cara angger Senen dinggone sekolahan darani siswa MTS iki. Jadi piyayine mengambil sesuatu itu pasti ada filosofinya. Ada Kaya artinya. seragammu nalika kowe sekolah ning Man ki, Jo. Ning pan aku. Ning Man piye? Ning man aku ngaleh. Kok iso ngaleh ning Man? Pelajarane angil-angil ning man. Terus Aku ngaleh ning gone min. Lah Mas nek kelambine jenengan ki lak tulisane AOK ngene iki artine apa Mas? Oh, lah nek iki artine utang. Nggih. Ah, nggih. Monggo Pak Carek paring dawuh napa Pak Carek sinten? napa Pak Niki Lurah? request lagu napa? Monggo Pak Besa napa? Pak Turbo mawon. Buar cah. Aku terus muni piye? Kula mboten Unine engkuk-engkukan, Mbak. Oh. Mbah Garup. Lah terus apa Mbah Mudin? Lah, Podang. monggo. Podang kuning. Podang kuning. Lah iki lho. Lho, sik kok mirip le wong loro iki. Ndeh. Jo.
kok mirip? Delok le. Aku meneng-meneng karo Mbah Mudin kaya Nggih. ngilu. Iya. Iki kok padha karo Man mbek Min mau. Lali aku lek guyu. Pak Sekdes ya iso ndagel juga. Lho. Ampun cedak-cedak Pak Mudin. Mriki. Engko ndak Aja cedak-cedak kene didusi. Oh, ndak didusi engko sampean. Aja cedak-cedak Pak Mudin. Mbak sapa jenenge? Mbak Arum. Mbak Arum, Mbah Mas. Mudin niku sering Nggih. membocorkan rahasia. Kok ngoten? Rahasiane mungkar nakir dadi bocor terus kok. Alah kula iki ra patek cocok karo Pak Mudin iki. Ora adil nggih. Pak Mudin iki ora adil. Kok ngono? Nek nyuceni mayat kakung karo putri ki beda. Ora. Bedane piye? Nek nyuceni mayat kakung ki gelis kae Pak Mudin ki lho. Heeh, nek nyuceni sing putri suwi ra rampung-rampung ngantek disujanani. Ya suwi. Lah ya ngopo bedane? Beda. Bedane piye? Anek wiyahe kakung ngarep tutupi kapas rampung lah. Lah iya. Nek putri ya ngarep guri ya perlu Putri ya penelitian. kemudian putri. Oh, Lah timbang aku wis ngomong julang Mbak Arum. Pripun? Timbang dekne kan perawatan mandi spa, Weh. mandi susu, bayare yo larang. Nggih, nggih. Alung ben mandi ning gone Mbah Mudin nganggo kembang malah murah. Ora gawe ra sudi bayarana sak miliar ora gawe. Lah ngopo? Lah kok anggere didusi mu. Osik. Angger apa aja? Anggere didusi Mudin iki terus juga balik kok. Jenenge malah kerasan apik. Kerasan apane wong asli. Iki arep besok podang kuning podang kuning. karo sindire tetep Mbak Arum. Nggih. Ditambahi Mbak Yosi. Nah. Ini ibu-ibu sakit nembang, Bu Carik, Bu Bayan, Bu Mudin. Mboten. Ajeng joget Beso, joget. mawon. Ayo. Oh, Sik, sik. nggih. Biasa aku nate ngertos jenengan nembang podang kuning. lho. Yo, gak ngaku. Tenan aku ngerti ki ta Pak Turbo. Niki sing Bu Turbo sing pundi? Sedaya niki to. Lho, Nggih. Iya, sing wedok ayu kok sing lanang biasa. lho jodoh. Judu-judu. Nggih. Monggo jenengan kula nate ngertos jenengan ini nembang podang kuning. Posisine aja diatur piye-piye penake Nggih iki. nggih piye-piye penake. Nah, Nggih. Kene Dik Yosi bocah kok iso. Walah alah. Alah perangkat-perangkat idom batin. Apa? Mesti ameh muni aku elek tapi bejo nasib ngono. Nah Mbah Iso- Mudin. Iso mak-mak sinden bareng iso. Mbah Mudin angger mak-mak wong ya wis matek iku. Kok ya bener to, Mas? Nah iya. Mak-mak sing urip ra tukaran piye wong sing wedok iku mesti astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Nggih. Iki Niki. berarti sedaya mriku badhe beso iki Bang Tin. Derekaken dosa Pak Igit. Cocok nih. Cocok. Formasine nggone ditata aja men Lah, iso ndaplangi men penak piye. Ha monggo Nggih. manut. Napa Bapak salong mandap Rati pinten mriko, ngoten? ratu Ah. mriko. Ora Tapi diingilen. pripun? Nyuwun sewu Ki Nggih, Pak Dalang. Carik, nggih. Kula nek beso niku kula ndamel niku gaya patung. Ora Mboten apa. apa-apa. Dadi meneng wae kados patung ngoten niku. Tapi lho. tangane ora ubah. apa. Jempole tok tapi teng ngene ngandhap ngeten iki nggih. Nggih, ora Ngeten, apa-apa. Nggih, ngono. Ora apa-apa. Tapi jempolan sikil mesti goyange ora kaprah iki. Nggih, percaya. Tapi mboten ketinggal. Ngapunten Pak Dalang nggih mboten napa-napa nggih. Balik desa kok ora rame kene nek umpama sekretaris iki. Yo sing marai gayeng ning Balai Desa iki Pak Carik kuwi kok ya. Wah, iki cara Mbak Arum dideleh balik desa Cakrawati. Iya. Entek, Carik jam 5:30 aku pindang budal, Bu. Oh, alah. Aduh ya. Nggih. Rasana kok. Nggih, podang kuning, podang kuning. Nah. Bodang kuning polos, Pak. Nggih, podang kuning. Oh, nggih. Palas. Nah. Karo buke nembange karo Dik Yosi karo Oke, Dik Arum. siap. Niki wau sing maringi arta wau sinten nggih? Oh, Pak Kades, Pak Pak Kades. Kades. Hah? Nggih. Pak Kadesnya penjenengan to, Pak? Oh, nggih. Oh, tesih muda sekali. Pak Kades, Pak Oh, Fuad. Pak Fuad niko tesih muda sekali. Wah, jenengan sawang paduan meh kaya Mas Gibran. Heeh, jos matur nuwun Pak nggih. Ana sing sebelah kaya Prabowo. Oh. Nek Pak Carik kaya apa Pak Carik? Kaya sapa? Sawas. Aku ora mbah wonge bingungno ngono lho. Mbok lho. Tapi dikoyokno sapa aku iki? Kaya Pak Raden si Unyil lho.
Kok gemes tau ya. Kaya Dursasana kaya lo guyu ae. Nah iya. Iya. Ayo guys. Nggih. Podang kuning. Introne dangdut Mas Rangga nek cara kene ngono kuwi. Terus mlebune kendangane kaya caping gunung mau. Sing jaipong ki sinten asmane? Mas Rangga. Mas Rangga, oh lali aku. Ngono lali. Mas Rangga niku apal silsilah jenengan. Sing bocori silsilah jenengan niku Mas Rangga kula niku. Lho, kula mboten pati akrab niku, Mas. Lah niku karo sapa-sapa sok akrab kok. Walah. Mbak Arum niku tasih waris kalih swargi Pak Bono nggih keluarga. Tas kali Mas Gatot Purnomo, Oh. Mas Dedek. Mas Dedek oh nggih. Ya nggih. Coba podang kuning karya Pak Darno. Buka saking kendang Mas Rangga. Slow dangdut. Lah mlebune kaya caping gunung pertama. Cara taip tuban nek wengi ngono kuwi terus. Yo. Halo Mbak Yosi. Halo. Wah, wis kaya Karniati jo suarane jo. Lah nggih kaya Karniati. Karniati montong. Aja telekonomi ke bengong. Ah, iya. Enggakno sithik ya. Iya. Podang kuning. Ayo Jo. Halo, podang kuning polos. Yo. Monggo Pak Fuad kanca-kanca sedaya perangkat Pak Mudin kalih ngeten lho. Iya, jogetane lho, Pak. Iya. Goyange sithik lho, Pak. Ayo Bunda ayo. Kenduk-kenduk, Pak. Iki sih do mlaku do mlumpuk ning tengah. Nggih. Tesih kalih nyaya Pak Igit. Tidak usah malu-malu. Jempolnya goyang jempolnya. Ayo. Ya. Derek. Iki sih do mlumpuk isan. Sih do jupuki sampur iki. Sorry. Ayo. Alon-alon. Monggo Pak Lurah. Goyang sithik, Jas. Asik. Lah Pak Lurah beso, Cak. Jas. Leksa Mbak Lurah, teng andhap. Ning omah wis ora kerasan keluyuran an goleki sing tak sayang moben mitranggonku goleki
luar biasa ketinggal guyub rukune para perangkat desa Cakrawati ya. Leres Pak Igit Pak Lurah nggih kersa beksan. Luwes lho Pak Lurah. Luwes sing turbo ya mubang. Ngubengke kamera. Undangan. Alasane tok nyuting Lah iya. untuk dokumentasi kok nggih Pak. Leres Kenang-kenangan ngantek tahun ngarep meneh. Sampun sayah Bapak-bapak, Ibu, sampun sayah dereng. Sampun nembe sepindah kok pun sayah ki piye? Pun ngeten iki nempun saya monggo mandap terus dirambungke. Apa? Mandap kayak wijik. Napa lah ngoten pripun? Lho wis disawer Pak Lurah ngono mau kok. Oh nggih. Wis dibas Pak Kula Lurah. niku mboten nyuwun. Mas Jolang dereng kok, Pak. Mboten kula mboten nyuwun saweran. Oh. Nggih pokoke mungkin terus didumi kabeh ngono Nggih, wae. nggih. Pun ibu-ibu sampun. Ibu mandap riye. Nggih. Nggih. Gus ya. Matur nuwun Ibu. Oh nggih, menika wonten request jam 12. Siap Pak Igit. Ingkang duet sinten? Pak Carek jam 12. Pak Turmudi. Oh, sinten Pak Kades? Sing nyanyi jam 12 sinten Mas? Eh, Anu mungkin Pak. lagu duet. Wakil. Maksudnya cowok Pak Lurah, cowoknya. Pak Oh, Mas Jolang. Mas Jolang. Oh. Jambu alas. Lho, kok setor. Sembah nuwun Pak. Pangapunten ingkang kathah. Lho, wis Wah, setor. matur nuwun disawer tulis bangun Pak. Kandhane. Jambu alas. Jambu. Lho, Dek lor amplop kabeh iki. Jambu. Dalam nggih dindum lho, nggih. Mbok dindum mengkene iki nek candak didum mboten nggih disaki. Sampun Pak Jugrang. Sampun. Pak Jolang kula mandhap riyin nggih. Matur nuwun Bapak. Nggih, kandhani kok. Kowe teko iki Jo. Kowe urung teko, aku teko sik. Nggih. Panitiane Mas Jolang pundi Mas Jolang? Ning kamar sing ana mung aku. Walah, ndek bengi kok mboten melu putrane Pak Sigit ten Sawer. Walah Mas Jolang dijak jagongan iki dikira aku kowe. Nggih, aku. Ndek bengi ten Sawer putra anu dagelane putrane Pak Sigit kok arek Andik TB. Lagi ngoten lho Pak Jolang. Terus bojoku, niki Pak Sigit. Bojoku jungkal-jungkal aku dikira kowe. Aduh ya. Ndak wong ki ra iso bedakno pasuryane Pak Sigit ambekan rupaku. Tiwas ngrasani aku. Ngrasani Dikira aku Jolang. nggih. Walah, Pak Sigit karo anake ndek begitu ten Sawir, apik anake. Aku yo meneng ae. Mergo ndek bengi tanggal 17 do nonton ning Sawir kabeh nonton awang ning Sawir. Nggih. Ora apa-apa, pokoke memang orang tua harus memberi ruang untuk yang muda lebih berkarya, Pak. Nggih, monggo yen arep wayangan, nek sing murah yo nanggap anakku ngono wae. Ngono. Yo tetep nek awang tetep dagelane yo Andik TB ngono. Nek Jolang yo sepaten ning Cakrane Ngrat. Putra panjenengan sampun ngastor, sampun ngringgit Mas. Alhamdulillah. Lho, pun tanggapane pun Oh, teko nggih, Mas Jagat niku. Mboten. Niku sing nomor 3. Nggih. Nek Jagat Soleh niki niki. nembe sutradara. Terus ingkang sampun ngasto asmanipun Barep Pangsit Winursita Oh, awang. Mas Awang. Kuliah ten isi. Oh, kuliah wonten pedalangan isi. Mboten perfilman. Oh, nggih sae. Bapake luar biasa, putrane mesti yo langkung, malah langkung. ngungkuli. Nggih. Ora apa-apa wong jenenge wong tuwa iki nek ndonga Nggih. supaya anak-anake iso ngungkuli bapak. Amin, nggih. kedah. Jambu alas, Jo. Cocok. Sing nembang ben pesindene. Nggih. Oh. Duet ta Pak Igit? Lho duet no. Ayo. Oh, iki dirawuhi kanca-kanca Cakraningrat Fans Club Tuban dong lumuk. Oh, CFC saka Sari Ngembat Singgan iki nek sing nembang Jambu Alas ora Mbak Imroatul Ima wis ora. wis ora. Oh, Mbak Ima. Mbak Iman nika nggih pesinden saking Rembang. Saking Rembang nika. Siap. Aluse Mbak Ima ya kaya Mbak Arum nika teledak. Nyopot klambi benik siji sak menit. Benike 5 menit. Wah, sing Tak lanang. cendalke sik ya. Iki sing lanang nek kaya aku ya keturun. Nggone bojone ngene bapak kula cendalke. Lah iya nyendelke klambi seprapat jam ra rampung. Ning apik kuwi nek mijeti ya halus, apa-apa ya halus. Ning nek ngentasi kumbahan ya keburu kudanan kabeh. Lho udan.
kumbahane. Alah karak. Wis dadi banyu kabeh. Monggo Mbak Ima. Aja ninggal aku trimo gonceng. Wiwit budal. Dalu Mbak Ima. Sugeng dalu, Mbak Limbuk yang canggih. Lho, ya to halus to aja. Halus. Kaya gelepung. Masalah. Model ngene iki nek muring-muring ya tan kocap. Piye nek nesu piye? Walah nek nesu sirahe diuruki bantal digebiyen wis meneng wae. Angil kaya bojoku bareng iki nek nesu sulit Pak Igit. Sulite piye? Angel rayuane iki ndek wingi nesu neh, malam jemuah nesu meneh. Nesune piye? Nganggo celana jin iki lerekane dideleh mburi. Lah terus Lah puloh turune mbatang ngene angel to Pak Igit. angel dibring alik kok buntu kabeh jebule lerekane nang mburi. Wow, anggres Lah ngene. sampean sir ngopo? Aku sidane ra sir apa-apa terus yasinan. Yasinan. Malah nek pengalaman kok kabeh serba kuwalik. Tiwas digegere digerayangi jebule cetetane ning ngarep. Walah aja bojomu kok ya aneh. Wong edan. Ayo sembuh saiki angger bar mangan ngombe urea, Terus saiki lemune ra karuan tur ijo ngono wong. Oh alah iya. Ya malah seneng nek bojone lemu tegese makmur, diopeni bojone, ngono lho Mas. Ya seneng ra seneng wong duweku ya kaya merak ngono kuwi kono. Ya tetep sayang aku. Ning bojomu ya kae apa jenenge iki ngerti bojone dagelan kondang ya saiki berai. Tuku apa-apa ya serba online. Oh, kayak tuku apa sih terakhir so kae? Ting tuku ladalah ngoten lho Pak Igit. Lazada kok Lazada. Lah sadake nek pesene sing teko ora padha karo pesenan apa ladalah. Oh iya ya, Dek wingi tuku gamis. Tuku gamis gegeden dinggo ngantek nyeret. Terus koyok merak kuwi sih. Iya ndingi kowe langsung mara masjid timbangane aku sarongan ya angel Bu dadi siji dadi gamis siji nggo wong loro. Tinggi salat. Mara masjid nggo salat wong loro. coba lagune Jambu Alas nggih, mriko request saking Mas Agung Bailah monitor saking Grogol Jakarta. Salam nggih kanca-kanca rombongan Sari Kembat, salam nggih Mbak Ima, ugi sedulur CFC Nusantara, salam guyub rukun. Ugi disimak Pak Purwoko Juragane Koperasi Pangestu Rembang. Ayo, nyimak saking Rumbut Malang weh ngijing saged ngopi bareng Pak. Bijing dalu libur. Weh. Iki Pak Katam Lurahe Bondol Jonegoro. Ayo nyimak nggih, nggih. Pinanggih teng Klempun Kraut Jonegoro Kemis malam Jumat. Oh nggih, siap. Mbak Ira CFC Taiwan. Salam nggih kanca-kanca sedaya. Matur nuwun. Nah. Oh Mas Simon Darsono Sragen yo nyimak. Oh nggih salam kagem Mas Bari. Oh nggih, Oke, untuk salam saka Mas Bari Simon. untuk salam. Lho penggemare akeh Mas Bari, pengendang. Penggemare cah kuwi-kuwi. Menang-menang jebule kenalane akeh. Bocah ndelemek kok. Coba Jambu Alas duet Mbak Ima kelawan Mas Julang. Dados. Wah, sing rawuh sing mirsani bludak. Wah, full Pak Igit. Nggih full. Wah. Menika ugi disimak kanca-kanca CFC saking Ngayogyakarta Pak Budi Guntoro sak kanca. Salam kanca-kanca CFC senusantara. Nggih. Mbah nuwun, sembah nuwun. Iki pesindene isih akeh. Wah iya, heeh. Ki Mbak Arum ki kejaba pesinden panjenengane uga iso ngendang, iso gendar, iso apa-apa. Lho. Nggih ta. Heeh. Pesindene sing nembang, sing ngendang Mbak Arum. Wah. Segone terus metu jo bareng Jambu Alas. Sego metu dagelan ngadeg, dagelan linggih sego entek. Pun glethake mriku mawon, Pak, malang kuting mriku do dienggo adus.
Iya. Jenengan digawekno gawean anyar, Mbah, karo Apa? kon dodol es. Kok iso? Ha niku sak timba. Nggih nggih. Ditokke keng gender mawon ku malah. Kesenggol sing gender kutah malah teles kebes. Jujur jo, jujur jo. Sakake sing gender malah adus es iki. Alah. Sopo mau sing mau ngono? Endi bang ngono? Panitia atau sampean? Panitia, Pak Inggi atasnya lho. Iya, iya, ya panitiane. Sing ngendang Mbak Arum. Mbak Arum sing ngendang Mbak Arum. Nembang sindene. Sing nembang sindene. Wow, iki sing nembang Mbak Lila. Nah, Terus Mbak Lila karo Mbak Ida Lala. Oh, Ida Lala. Lurus digoleki sing saumuran. Ayo. saumuran. Ayo. Umuran. Loh, Mbak Ida itu awet muda loh nggih. Lho. Ket kula isih Mbak Ida itu udah mumbul banget. Oh, nggih. Ngantos kula sakmene Mbak Ida tesih ngoten niku. Ya tetep Awet sak muda. monten. Nggih. Mbak Ida. Sudah kau mampir. Lagune Sri Huning Mustika Tuban. Oh, iya, siap. Request saking para kadang-kadang panitia. Ki mumpung ning Kabupaten Tuban. Nah, ya, heeh. Menyuwun berkahipun ngendangi, Mbak. Lho, Mas Bari ngalih teng pundi, Mas Bari? Oh, teng mriku. Nggih. Nyuwun sewu Mas Jolan. Nggih, mboten napa-napa. Nyuwun pangestu Pak Igit. Oh, nggih. Nyuwun pangestu Mas Bari. Iya. Keplakane yo ngeri nek keplakane Mbak Arum. Mbak Arum kadung ngeplak Ramindoni kok. Mas Weh. Jolang pengen dikeplak. Ora. Ora, heeh. Sing buka saking Mas Doyi. Ah, iya. Doyi, heeh. Neng. Aja kleru podang kuning lho, iki Sri Huning ya, Yek. Iya. Dipun tes riyen Mbak Arum kendangipun, Mbak. Cobi. Oh, Pak Bambang tuku gedang. Yuk. Wah, iso. Gedange tugel-tugel. Oh, Pak Bambang potong rambut. Alah. Rambut. Mboten saged muni rambut to, Mas. Oh, ya ora iso muni R. Oh, lagi. Kur ngoten kok mbut ngoten. Oh, ayo coba. Ayo, Seruning. Buka saking Mas Daya ya, Mbak Ida dan Mbak Lila. Yo.
keplakane antep ya, Jo. Nggih. Oh, edian bar iki dangdut tetep kendang ciblon. Wah, Wah, iki bojone dikeplaki terus nganti abang kabeh. tenan percaya Garwane ya pengendang ya dalang. Anu ketoke nek sampean kepengin bener ke anu cangkem. Mang Rono ben Pripun, Mbak dikeplaki. Arum? Dalam Nggih. Garwane jenengan kamplengi terus nih kok iso. boten, boten. Iki sayang no. Bojo kula sanes dalang Mas jenengan ampun ngendika Oh, ngoten. pengendang. Nggih. Oh, Ning nggih. sakniki pengestunipun sampun ten pertambangan. Weh, alhamdulillah. Sing nembe gayeng niki Singapura kali Hong Kong, Mas. Wah. Lah tunggale sing ngorjen karo sopirku. Ya, ya. Sonji. Tambang togel. Oh, alah. Nggih. Ayo yo bacot ya, Dek. Niki mengke dangdute Mas Rangga mau napa? Oh, Mas Rangga. Oh, Nggih. mboten jenengan. Niki kan kula kalih Mas Rangga kan anu napa? Hoping, hoping, Iya. hoping. Saling memahami. Suceng. Oh, plek, plek. Plek-plek iki. Pun gadah bojo dereng sih Mas Rangga? Sampun. Pun, oh sampun. Pun pripun to. Masa Mas Rangga mana, Mas? Jadi entekke Mbak Lila. Mbak Lila, Mbak Ida. Oh iya, iya Mbak. Wus. Senene Mbak Sukron. Dangdutnya Mas Rangga. Tambah ayu, ayo wong telu kor ya. Matur nuwun, matur nuwun.